Beh, delok niki lur, tarane jan mantep gembrek. Lur, iki mau babar nang Tegalan iki dipeseni karo Bukli. Pesene apa, Be? Jarine saiki Bukli iki arep masak bothok, Lur. Bothok apa, Be? Lur? Apa jenenge lantoro, petere, Lur. Petere. Oh, pete Cina iki, Lur. Oke, Lur, ayo, Lur. Karo ngenteni Bukli, Lur. Oke. Peh rongku deh, Be. Rumput iki rong wulan ora nyoba Tegalan iki. Piyo. Piye? Poso, bar poso terus bodo iki to. Be, Hei, wis entuk tarane. urung. Iki aku nggawa wadah lho, Be. Oh, dhuwur lho, Be, iki, Be. Lah ya kuwi beli. Tolong nang, tak apake. Tak ono ya? Heeh. Aku ra gaduk maneh. Ya. Sing iki lho, Be, sing alor ki lho. Ya. Wis tuwek maneh ya. Tuwek kuwi. Oh, irike kok kene, Be ya. Wis tak salehno ngene. Oh iya ya Allah. Oh ceklek ngene ya. Ya, ben gelis panas iki masalah. Heeh. Selak meletek. Wakeh. Nduk, delok nduk tarane nduk. Lah iya. Ya, cok rada anu. Cepetan panas masalah engko ndak babe ireng Ya. babe yo. Wong kene sireng asli. Ireng asli. Heeh. Walah. Kayak sik khawatir. Wis kuwatir ireng. Nawa kena panas ireng. Dalek muni aku putih baru udah kuwatir. Oh ngono. Pangkling. Bingung. Bingung golek babe iki ndi saiki. Beh. Delok niki lur, tarane jan mantep gembrek. Gimbyuk. Lantoro, jare apa iki jenenge? Pete apa, Be? Petere. Petere. Wah, kayak gini. Be, Hei. ra gadok iki, Be. Oh ya, tak telungne ya, tak telungne. Kandang. Ya nih sik. Sik. Kene sik ya. Heeh. Hati-hati, Be. Ya padha babe bare karo buli padha. Oh, no. Ukurane Hati-hati. Ora ono sik. Lha. Oh ngene ae. Beacok ae kesuwen. Wah. Bisa nih. Aman wis. Si akeh to. Akeh timbang gareng. Kayak iki nyongot-nyongot ki. Yo, Wis ayo wis. keroken sampean. Ora kenyang. Panasen. Lor. Yes ngene iki lor, wong ning desa golek torong nih pangani nyamuk. Wah, gimbyuk kuwi sampean isan. Lor, torone dipiti dhisik, marek ngene engko donceki lor. Iki toro sing cilik iki, toro biasa. Heeh. Wah, kene kuwi beli ya. Alah engko donceki paling sethithik, Nduk. Sama jane babe sampean nganu arepe masak bothok lam toro ngono. Heeh. Oh, enak kuwi. Enak. Karo teri lor. Wih, Jan. Sip. Cocok pisan. Tapi yang ini kita ndange lek ngene iki sing suwi lor. Mitili soalnya- ngonceki. Babar bulik ki tarane ora tuku ning pasar. Lek tuku ning pasar ya penak garek Masak. bothok. Lah pikire bulik nyopo tuku? Wong ning Undu. Tegalan kok uga arek ngopek. Lah iya, Gek akeh. gitu. Lah Ya. iya, kok ngene donceki lur. Ngoncekne piye, Buli? Wis ngene iki dadi rek ngene iki. Oh, Wis ki ngene. pucuke disuwek sik. Heeh, tutuk ngene iki. Wih. Lur, lek ngonceki sakmono kae mah lur. Heeh. Ora garis saiki lho lur. Garis suwidik. Lah mau ki carane sak pruwangkal to lur. Heeh. Lah marane donceki ya sak meniki lho lur. Ya akeh kuwi, Buli. Oke ya, wis Oke. doncekan ya nduk ya. Heeh, wis akeh Lah iki iki. ngene. Lah iki engko marek ngene mari terus nyiapne bumbune dimasak lur. Oke. Terus karo buli karo engko masak nganu lur. Apa? Asem-asem kluwe. Heeh. Heeh, terus karo bothok iki goreng tempe lur. Wih, jan jos. Ya lur. Melok buli bothok lur. Oke. Lur, iki babe neng Tegalan ya wis rampung, teko sawah ya wis mulih, Lur. Heeh. Saiki babe iki wis neng omah Heeh. arep ngewangi masak bukli iki lho, Lur. Oke. Iki babe arep ngoncekne Apa kuwi, Be? kluweh iki, Lur. Oh, kluwe. Engko arep dimasak apa jare bukli. Pokoke sing penting babe kon ewang-ewang Heeh. iki ngonceki kluweh. Heeh. Bar ngono engko terus daden geni iki lho, Lur, engko, Lur. Mantep Ngono wis. kuwi. Heeh. Oke, Lur. Oke. Iki babe arep kandang gawe sik, Lur. Heeh. Tulung Tulung bangsa. bangsa. Seperti biasa. Seperti biasa, Lur. Ya, Lur ya. Heeh.
Oke. Oh, kluwe iki cilik-cilik ngono to, Be? Iya, lek sing gedhe jenenge tawel to. Oh, alah. Gori. Ah iki lur, ngene iki lho lek ngeceki kluwe lur ngene iki. Babe iki pinter lur, apa-apa iso ya lur. Terae sampean iso Weh, gampang isoan babe iki. Gathek. Mangkane karo buli dikongkoni ya lur. Kok lur. Lur, bumbune botok ngene iki lho, Lur. Apa bulik iki bulik? Lombok cilik, kencur, bawang merah, bawang putih. Arek ngene iki diweyah, Lur. Ya. Titik sik ae. Oh, sithik sik. Heeh. Langsung diulek berarti ya, bulik? Dulek mentah ngene iki. Oke. Ngene iki ae. Engko baru wis lembut iki dicampur karo klopone, karo torone, karo teri. Gini. Weh. Nah, enek apa kuwi tempe barang. Maknyos. Oh, tenan. Wis mari Lur, bumbune wis lembut. Arek ngene iki dicaruk karo kambile, Lur. Oke. Iki kambile, Lur. Tangane bulik mes resik, Lur. Berarti bumbunya langsung mlebokne ya. Heeh, dingenekne langsung dilebokne ngene iki. Terus iki, Lur, Apa bulik? tempe. Tempe. Heeh, tempene dingenekne diremet-remet ngene iki. Heeh. Terine. Nah, kuwi torone. Torone iki, Lur. Ditambah uyah titik, Lur, iki. Terus micin, Micin. terus penyedap. Gula titik, Lur. Nah, ini. Si kraune. Heeh. Oh, terus iki, Lur. Apa bulik? Anu lombok utuh. Oh, kuwi. Heeh. Babe pokoknya. Bener. Weh, Jan. Sip. Ibu babe pesen Lur. Kon ngekei lombok utuh ijo. Tingko dimakan bisa ceplus-ceplus ya. Ceplus-ceplus engko. Pancine iki diseni banyu, ge nggodhog bothok engko iki lur. Kok godhog to? Ngukus. Ge ngukus ding lur. Dadi lur, gini lur. Mantap, wis. Dibungkus sing ngene iki. Di sini kayak uwak ya. Heeh. Mantep. Ben marem lho lek mangan Lur. Lah iya kuwi. Sing ngene bungkus sing ngene guys. Iki babe arep ngukus bothok iki lur. Oke. Nah, iki ngene iki lur. Wah, wakeh lur. Lah ya mbek tumpuk undung. Heeh. Engko tak bagi ya lur. Wes tenan kudune nah. Karo babe engko dibagi lur, aja kuwatir lur. Oke. Sama saya ngiri siapa Ibu Lek? Anu ndak ngurisi bumbune asam-asam kluwe, Nduk. Jangan asam-asam ngono to. Oh, jangan asam-asam kluwe. Oh. Dirisi lombok, bawang merah, bawang putih, laos. Oke. Ngono kuwi tok, iki lombok dirisi ngene iki. Terus iki engko ya diwe asem, dong salam. Engko pedes-pedes kecut ya, Nduk. Gak diulek berarti ya? Enggak, dirisi ngene, Nduk. Oh, bumbu iris berarti. Bumbu iris. Oke. Terus Lur, botoke wis mateng. Wih. Bang weh. Apik ya? Mateng tong. Pindah sisih kene ya. Ya sisih. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Sip. Iki Lur bumbune jangan asam-asam kluwe. Jegone entah ngene iki. Kalau umum baru dijegorne ngene. Kluwe. Ben umep sik. Ya, wis umep Lur. Bumbune ro iki. Kluwe dilebokne. Iki Lur dijegori penyedap, micin, Iya. uyah, gula titik Lur. Beri dong salam Lur. Asem. Bene rada kecut rada oke aseme. Wis mateng iki lur. Mateng. Heeh. Kayak dintas, Be. Ah jare bulik mau
Be kok wis mantep kon entas-entasen be. Yo iki. Wis bangga tulung bangsa ae lur, iki lur, niki to lur. Lah iya. Mateng kene ya lur ya. Iki to. Wis. Unuk-unuk ning buri pisan. Goreng tempe lor. Wis tempene wis mateng, dintas. Oh, ketik iki ketok. Enak iki. Lor, Buli lek masak wis mateng. Botok iki botoke, botok toro karo teri mau. Iki jangane asem-asem kluwe. Iki goreng tempe. Oke. Saiki babe karo Buli arep madang, Lur. Wis monggo, madang Ayo sik. Be madang, Be. Ayo ndang. Tak jukokne botoke ya. Heeh, Bli. Kakne. Wis. Bukane. Langsung dibukane pluk ngene wis. Langsung dengan Ya, buka tumpane. dewe piye? Ngene, pluk apa? Oh. Tumplek. Oh. Wah, wis. wis mantap, wis. Dituwe plokne kono. Heeh. Wis. Iki salah sampah kuwi engko. Sik Be. Wis gak kene ra apa-apa. Lumpukne sik ae. Tempe men Be. Iki ya, Ya. loro. Loro. Heeh, wis sip. Wis, Wis. Wis. Masuk. Delok be. Iki. Wah, iki rek babe iki, Lur. Londo. Mantep to, Lur. Weh, pokoke. Jos. Ayo, Lur. Monggo. Monggo. Mari madang, Lur. Oke. Kulit yang anu menyisan. Iya no. Jangane suweger, Lur. Heeh. Asem-asem kluweh. Wis, pokoke ndang Wah. madang sik. Sip jan. Heeh. Monggo, Lur ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Alon-alon be. Piye Be, enak Be? Seger ya? Aku tak ngicipi nganane. Ayo Lor. Mangan Lor karo bulik Lur. Tenan, Lur. Ki tempene goreng ini. Botok lamtoro, Oh, enak. petere, Lur. Petere. Teri. Terus enek apa Tempene. jenenge tempe? Tempe. Dituki lombok utuh. Iki lho, Lur. Wah, iki lombok utuh. Be aku tak nganu Be ya, tak ngicipi jangane asem-asem ketok seweger to Be. Ya wis. Wes tenan. Wis. Wis Lor ya Lor. Bismillahirrahmanirrahim. Ngicipi jangane sik. Wih, seruput nih buli. Tenang. Ora ngapus di Lor. Seweger tenan. Udah njajal Lor. Iki bulik mangan karo botok sik Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Madang monggo Lur, Lur. Botok yo enak Lur. Percaya buli. Babe gak ngomong, Lur. Menikmati tenan, Lur. Kudune. Kudune. Suweger, enak, Lur. Pokoke disekecakaken. Sekecakaken, Lur iki, Lur. Gimana Lur? Luar biasa tenan. Bener, Lur. Piye Be enake Be? Bah, tenan, Bu Li. Enake gonggur, Lur. Bah, tenan. Jos. Jos Jos, Lur. tenan. Wajib dicoba ya buli. Coba iki pokoke. Enak tenan. Kono terutama jangan seweger Lur. Kembrobyos iki lho. Jelas e. Alhamdulillah, Lur. Le madang babi karo Buli wis rampung. Babi karo Buli tetep ndongakne dulurku kabeh neng ndi wae berada. Muga-muga tetep diparingi
seger waras, sehat, panjang umur lur, gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Wassalam lur, matur nuwun.